Aduh, wedok. Sampeyan arep medang apa gawe aku emosi? Ini aku Pak Pusi kok tahu ya malam Melayu. Aduh, yo. Duk, betang putih biasa ya. Oke. Tumben iki kok gak galak. Jare ora galak-galak. Apa kita boleh? Kok saya seneng ya. Apa berdicas latar iki. Apa to, Pak? Kok ngerti wae? Duk, tunggu delok. Aku tak takon titik wae. Ono apa to, Pak? Pak. Pak lu serap curiga. Piye? Nganu. Jadi ngene lho. Beh, wong iki nyelak tenan kok piye? Udah takok ora iki, ngombemu lho sampai entek. Apa cor kok? Ngene lho, Nduk. Sakjane awakmu ki duwe hubungan karo latar apa? Tak delok-delok kok ora biasa. Mau ngarep takon kuwi? Awas lho, wedamu wis tak kei racun. Coba ra usah ngurusi urusane wong. Matamu ki lho, Jup. Apa to wong kuwi? Apa to, Jup? Pak Dadon. Yang kene to. Matamu ki lho, Jup. Nyawang wong wedok mripate ijo. Tapi piye, Pak? Ngopo awakmu rene, Jup? Matamu. Wis suwe, Pak, sama nang kene. Lumayan. Awakmu kok ngerti nek aku ning kene? Lah aku kulino rene kok medang. Kapan? Aku kok ora tau roh nek awakmu medang rene. Piye, Pak? Kira-kira. Apane? Ya bakule wedang to. Pak, Jaluk rokok ya, Pak. wis kono. Kira-kira cocok gua aku pura, Pak? Cocok apane? Wong wis didhisiki latar. Kenane, Pak. Keguyon sampean. Ya nek ora percaya takono dhewe to. Mosok aku kalah maneh karo latar. Kali iki aku kudu menang. Ora percaya aku luwih bagus, luwih gagah. Wong pengangguran kok bangga. Wasem. Ora dukung malah ngejloke. Lah sampean kok nganyelke aku to, Pak? Mbak, pesen wedange. Me pesen apa, Mas? Kaya sing asik to. Kene lho gue kene sik. Jane arep pesen apa to, Mas? Pesen wedang to. Mbak, sampean kenal latar? Ya ora trimo kenal. Kuwi lho. Aja dilanjutke, aku wis paham. Ngopo wong iki takon latar? Jadi ngene lho, nalo sik aku Jupri, pria pengangguran tidak berpenghasilan. Sing pasti aku iso gawe nyaman kue. Aduh, wedok. Sampeyan arep medang apa gawe aku emosi? Wah, wong iki Wong kok ora kira. Tapi ya, Jup, hasil apa ora? hasil apane? Galak eram. Oh alah, Jup.
ngenteni sapa, Nduk? Iki ngenteni konco, Bude. Lah wong kanca kok ndadak dinteni. Biasa, Bude. Konco wis goleki pasti lagi butuh duit. Kanca kaya ngono kok diopeni, mending koncoan mbek aku. Lah ngopo, Bude? Ya engko tak utangi. Kan penak. Iya ta wong ae. Endi ya tuh kene iki? Sering cak janjian ning kene kok ora teko-teko. Awakmu iku lucu. Tanteni nang warung malah nang kene. Lah, aku lo ngomongin nang kene. Ya wes, ngomong apa? Waktuku iki ming dilu. Ayo ngobrol ning kono wae ben penak. Ya wes, ayo menut. Janjian karo awakmu iki Raju. Tak tahu jelas. Lha ya ora apa-apa to, Dik. Ya wes, ndang teng ngomong apa? Matamu kalau Jup, koyo ora tau roh ae. Emang lu apa tuh Jup ngajak ketemu aku? Iya ya. Aku nggak pengen nek warung wedangan. Terus Ya hasilnya ngono kae. nihil. Ya jelas, lawang kedisian latar jare Pak Dadon. Lah kok kan Dadon? Apa kan Dadon ngerti? Lah ya kuwi aku sing bingung. Ketoke Pak Dadon ana sing dirahasiake. Rahasia apa tuh Jup? Jup. Lek aku ngerti ya orang ngejak ketemu kowe to, Dik. Oh, jadi awakmu ngajak ketemu lek ono perlune tok. Ya ora ngono. Aku mah njaluk tulung karo awakmu, tulung golekno info. Latar karo bakule wedangan duwe hubungan apa? Kan aku wis ngomong, Jup. Beda isik latar. Aku sungkan Dik karo latar. Piye aku duwe salah karo latar. Tulung yo Dik, takokno Pak Dadon lek menawa ngerti. Ya wes Jup, engko jajal tak tekoki nang Kang Dadon. Awakmu ngetekone kok tok. Ya wes aku tak balik ae wes. Apa-apaan kae? Awakmu iki lho Jup, kesempatan ae. Lampu Dik. Wah, masalah iki. Kurang ajar awakmu, Jup. Wani-wanine demok ayang bebku. Sik Pak Dadon, sabar. Lah sabar-sabar apa? Wong aku roh ning ngarep mataku kok. Ora koyo sing mbok sawang Pak Dadon. Kok sak to Kang, iso tak jelaske. Alah, aku ya gatel kok. Tenang no pikirmu, engko tak kei nang omah. Tenan ora iki ya? Alah, gak percaya. Ndak wingi aku Pak Apusi kok. Tau ya malam melayu. Aduh, yo. Awakmu iki lho Kang, diomongi angel ram. Dik. Wong kok emosi ae. Aku ngene iki sayang karo awakmu, Dik. Lah ngopo Pak men udan-udan rene? Loh, iki udan toh? Sampeyan kok to Pak men udan-udan kok rene? Teko sawah iki mau goleki bapakmu gak ono. Lah ngopo goleki bapak? Lah mestine ono urusan to. Penting apa ora? Lah bapakmu ono ora? Nek ra ono kopine ya ora apa-apa. Lah padune njaluk kopi dadak alasan. Kopi tok apa pahitan? Mbok aja nemen-nemen to, Mel. Kopi tok karo pahitan iki bedane apa? Ya jelas beda. Tak pengen legi tukono gula sik. Alah, ya padha wae. Ngopo salimen mrene kae? Apa arep ngrayu Amel? Mosok aku ndek mantu salimin, ora kober. Lah kae Bapak. Ngopo men werene? Dan udan nih. Ganggu anakku tak cek-cek ya.
Wong kok senengane sing ora wae. Lah sampean iki mau teko ndi? Tak goleki ning sawah kok ora ketemu. Bapak iki ngopo wong tua kok kaya ngono? Ya wis Pak Men, tak tinggal sik, jagongan mek Bapak. Nggih. Wong nombo lho, Kang. Wong tamu kok ngatur sing di omah to ya. Kaya ora nonggon ae. Senengane dusel. Kono lho. Jan angel gue iki, Kang. Ngopo pirak-pirik? Antang gelut piye? Jane iki apa to, Kang? Kesurupan apa to, Kang, sampean iki? Aku iki rene ape genake, Kang. Piye calonanmu bayan? Arene njaluk kopi paling. Kowe aja aneh lho karo anakku kae. Kembang desa. Lah aku nak kentir ya ora milih anake kanca to, Kang. Hah? Ya aluk ning LC. Ya aku dijak to, Men. Di dhuwit ora? Oh, pasti. Lah engko nak roh tini piye? Lah kok malah meneng? Ya aja kondo-kondo tini to ya. Api-api apa ora? Iya ya, Kang. Lumani. Iki ana barang anyar, Kang. Iya. Tak jamin betah sampean. Oh, masuk. Kapan budale, Men? Engko bengi to. Aja ngomong-ngomong tini ya. Wis ora tak enteni perapatan yo. Iya. Ya wis. Masuk. Dan ya, Men. Iya. Solali nggo duit lho ya. Iya, beres, Kang. Ih, Piye to wong iki? Kudu piye iki? Mbak, kopi siji. Kok cuek? Emangnya kudu tak sing iso cuek. Aku yo iso. Wae latar lari maneh karo aku. Nggih, Mas. Nyok kopimu. Dela, Latar. Dan kue iki kadang gawe pegel, kadang gawe seneng. sik. Awakmu ki sapa to? Aha. Kamu jangan diutang aku 500 kan? Kok sehitungan? Jarine ora kenal. Kamu kenapa iki? Kopi. Kopimu lho seutuh. Saka ngendi awakmu? Iki Pak De, golek rokok. Ngopo Pak De? Aku heran karo awakmu ki. Lah ngopo to? Sawahmu ombo, lemahmu akeh, bayangno. Nek tak dol separo, awakmu ora kurang-kurang mangan. Dipangan turah-turah nyopo kerja. Sawah ombo, lemah akeh. Kuwi lak gur warisan wong tuwa Pak De. Ha iya, Lah kuwi nak mung titipan. Kewajibanku ya gur ngelola Pak De. Hasilnya tak sedekahke. Ben dadi badai wong tuaku sing ra ono, mbah-mbahku sing wis ra ono. ngopo ora kok nemati ae warisanmu? Lah kuwi Pak De. Aku ya jende pikiran. Aku lho cek dikek sehat Pak De. Tangan loro, sikil loro. Tapi cek pilih golek dhewe.
Katimbang aku nyangkonone ditakoni wong tuaku, mbah-mbahku, lemahku mbok gawe apa? Nek yo repot to, Pak. Kopiku iku Enak ya, Pak De? ponaan kucluk.